panggung ndukur kali pas. Pas tapi lek iso ya rada maju mi. Iki kok iso belek langsung biur ratus. Kono nggon maneh ta panitia iki rek. Heh. Iya mek wedok kecemplung akeh sing nulung, barang aku kecemplung diguyu. Terus ya itu telon. Mlebu kampung kene ya rekoso. Rekosone piye mi? Sak jebleke melok Budi Wijaya gak tau ditakoni kartu. Kartu apa mi? Kartu parkir. Kartu parkir. Mlebu ditolak. Loh, sampean ditolak. Lah sampean gak kenal loh, aku Mami Okta. Matane katarak ta motor kono tulisane Mami Okta. Loh, mungkin sampean iku gak modon. Nek tulisan iku bae wong iku biasanya kacamataan gak kacamataan. Buka sret, aku ya wis gelungan, Jek gak percaya panitia. Panitiane gak percaya. Gak percaya. Sampean gak oleh mlebu. Kok oleh mlebu. Terus kok iso mlebu piye? Tak celatu panitia. Kok teladu piye? Aku iki tanggapan melok Budi Wijaya, Mas kula niki Mami Okta. Gak mungkin aku ngondol gelungan. Terus kok iso mlebu iki mang lho piye? Gak Akhire kesuwen tak telepon Abah Didik. marang ngono. Gak apa-apa Mas niku kengen mlebu niku ingon-ingon kula, langsung aku mlebu. Diterno pisan. Diterno. Nandi wae panitia mau. Tak celatuke. Lah iya nggih. Sing penting sami sehat sedaya nggih. Amin. Padha rukun sedaya nggih. Dijawab rukun. Karo kanca gak kompak, ditangkapno ludruk larang-larang. Rada maju mi. Mas Karo kanca, karo tangga, karo maru. Cakar-cakaran nih kok. rusak jare. Nggih monggo Bu Inga. Nggih saderengipun dalam aturaken matur sembah nuwun kagem sedaya bapak-bapak panitia. Ugi mboten supe dalam aturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun sedaya matur sembah nuwun. Ugi seluruh masyarakat pundi niki mi Grabakan Kecamatan Tulangan Sidoarjo. Matur sembah nuwun sanget Mbok bilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Musikan Jombang. Lan boten supe sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok ketokane niki boten kompak nggih. Monggo dijawab sareng-sareng salame. Ben selamat sedaya warga desane. Selamat sedaya pamong desane. Ugi kunjuk selamat sedaya senimane. Monggo dijarap kanthi ikhlas. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjung dumateng para sepuh pini sepuh haji sepuh kang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Matur sembah nuwun katur pinarak jeneng ingkang sami mirsani pagelaran ludruk fenomenal Napa? Budi Wijaya. Nggih. Yuk Nggih. kerja bareng dalu menika sesarengan channel YouTube anak-anakku lanang, Nggih. dulur-dulurku lanang Nggih. kabeh. Matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube yang di depan Mas Dion MKD saking Mojokerto ugi Baskomania ugi niku sing tenganku napa Mas? Bu. Gak patah betul Mas meneh tak takoni maneh nggih matur sembah nuwun yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV nggih Mami. Tasih nyengkuyung dalu menika sound system-e. THJ Audio Ugi lighting-e Pak Po. Fortuna Lighting idolane arek Jombang. Ugi konco matur sembah nuwun sowane para sederek dulur-dulur kula sabu ingkang sampun rawuh. Nggih. Temriki wonten rombongan Kopior Nggih. Setro ingkang dipun pandegani Bapak kula Roni, Bapak kula Nggih. Jarwo, lan Mas Aang gantenge. Iya Nggih. teko ta iki rek. Matur sembah nuwun kagem grup setia saking tim Kopior Setro matur sembah nuwun rawuhipun ugi
tim pedot jalur langit yang sudah menyaksikan di saking YouTube pundi Mi? tim pedot jalur langit Saking pundi nggih perwakilan saking Bapak Haji Suun Pak Haji matur Suun. sembah nuwun ugi saking Trans Jatim matur sembah nuwun rawuhe Trans Jatim. Sabu seluruh Jawa Timur matur sembah nuwun rawuhipun ugi saking Lamongan Tikung nggih Mami Sugeng dalu Segodo Bancang Tarik matur sembah nuwun rawuhipun ugi Bapak Kuswanto Sugeng dalu saking Samudra New yang selalu nggih ikut dan hadir dimanapun Budi Wijaya pentas pasti nggih pun matur sembah nuwun sedaya kagem sedaya penggemar setia Budi Wijaya. wis kok sampe foto gak oleh mlebu wae dipoto barang yuk Nggih. dalu menika padatan saben nggih menika Bedayan Sekarsari sesarengan seniwati saking keluarga dalam Lundruk Budi Wijaya monggo saderipun diwiwiti Sekarsari duo iwak keting Pas ya ndukur kali. Dalam sepur delo pati ajar memar kati monggo kelor sampe meresani kebiar jorok putih jaya nggih menika Bedayan Sekarsari monggo dipun aturi adi-adi awake dhewe yuk Nggih. aku tak mepet dulur-dulur sebelah kiri ae Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan si cantik jelita sembah nuwun primadonanya Budi Wijaya, Ning Bella Senggawati dan Ning Adis Arista. saking pasukan Kopior Setro matur sembah nuwun Bapak Jarwo kali Bapak Roni nggih Niki sing dereng disebut niki penggemar setia saking Balung Panggang. iki ana sing komen Nggih, grup Wah. PT Anggrem. warung kopi 3D kok gak disebut tak sebutno yu pimpinane Ibu Nini Oke. Nasution Mas Pompom ugi Mbak Vita matur sembah nuwun rawuhipun. Mas Darso tuku matur sembah kompor ning Surabaya Mas bola Taman. putih Kopior pancene istimewa lho pari anyine tok 50 rek sama nuwun abang biru ana ijone aja diganggu aku ana sing duwe Tak rewangi yen duduk sumur kari nyumbere ora melu ngombe tak rewangi karuan umur kari senenge wong liya sing duwe Bu Inga nggih niki wonten informasi saking panitia dan juga ketua Lundruk Budi Wijaya napa untuk yang mendapatkan kartu ini jangan pulang dulu akan mendapatkan souvenir oh nggih Mega ono boleh langsung menghubungi panitia kali ketua Lundruk Budi Wijaya langsung kemawon tak simpen arek kartu ini ayo ya iku lho wonge iki lho wonge untung masih aku si berai cantik wedok. jelita Ning Dias Aulia dan Ning Rani Asmara. Coba aku gak berai wani gelute iku mau. Berarti metu lanang sampean. Gak apa-apa jane lanang. Dungaren jamian gak bengok-bengok sariawan cocot nak.
Iwan paling ganteng kok dereng dugi. Oh ngoten. Ya. Ana sentir Mbak Nini lengone patra diwasaku mikir ngono gak rumangsa. Nek nang coba mampira sengon lemah geneng akeh wedine penogak sambang ora kirim ingon yen ora seneng apa mestine. Ayo. Kalau gelem mudhun tak kecemplungno lho. Ayo. Hoi. Kecemplung nak. Aku medeni arek cilik. Kengko lek areke sawanen sampean kudu tanggung jawab lho Mi. Gampang mek sawanan bapake sing ganteng menghubungi Mami Okta tak dilat. Lek bapakne ganteng, lek bapakne elek. Tak gibeng. Langsung kemawon. Sing duwe gunung cupak ning Sanana Disco dan ning Marsa Aprilia. Tolong aja menghalangi pandangan sebelah kono. Arono. Kono. Arono. Percuma Iwan gak teko. Waru aku kelingan yen ditinggal sliramu Semarang mampir kos-kosan kadung sayang dianggep koncoan pelasteri dipuntel kodok sing tak tresnani duwe uwong. Mami di pacarmu kon daleki pacarku ta lha iki langsung mawon manis Jawa Timur tiga seniwati sekaligus ning Putri Agung Sedayu ning Kiki Amelia dan ning Nyantika Dimasari. nggih Mas samian sabar nggih sampe kan haus seluruh pondok kali lho. Rupane kaya keting. Ngombe es kopior ning tengah segara pancene tim kopior Setro grupe nyoto lho jos lho semanuan bapak kula Jarwo kali bapak kula Romi andeng-andengan lo pilingan gak mani mandek saya kelingan Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo seneng bojo aja kemaki beda bojo beda rezeki. 3 personil antibiotik sampun katur jenengan sami Nggih sing duwe horeke sak Jawa Timur juga pelantun tembang-tembang manis campur Sari Budi Wijaya ning Ika Rempong dan ning Anik Kumala. aja kuatir Mas Samian mari ngene nggih nggih berasa onang sawah iku ake yuyu Orki Jombang siap-siap Kak Orek
oh. Yuk, yuk. Oh, oh ya, oh ya. Wah, canggih. Serapat hidung nomane Sekar Sari. Langsung kemauan, katur sederek kula monggo pinget. Peranan-peranan penting Budi Wijaya tiga seni sekaligus Ning Apa, Yuni Le? Suyanto, Ning Vikum Sukrisna, dan Ning Rizky Tasbikin. Mulali-ali mripat kuningan mek abad jarwo gak teko abaroni gak teko aku tanah sake elingan bu kelingan apa lagi gimana kok tiga personil saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya langsung dilanjutkan Pengreman asli Budi Wijaya Ning Susan Warsono dan Ning Titin Subayu. Sugeng dalu wah iki pengreman asli niki nggih kepolot neng Surabaya pancen kaji suut tresno marang kula hoi pengereman saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya Mbak Titin kali Mbak Susan diperlajengaken pemain sinetron yang lagi membuming mami di jam-jam yang tertentu di YouTube napa niku juga di snack video di TikTok Ning Endang Sukendut dalam sinetron CEO yang torok lanangan Ning Sartini dalam sinetron Arisan Brondong. Pariane gawe tim pedhot walang sangit kok tak ombeni tim pedhot jalur langit tetep di hati dikasih suut oh
sampun kula aturi temriki pemain sinetron monggo langsung kemawon senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Mantub Lamongan. Ingkang nomor kali Ibu Mary saking Mojosari. Ning Erma Arifin Saking Jombang. Monggo. Lah iya. Iki anyar iki. Tantang genduk sedot. Gak enak tepak boloku kon mbok kon sedot-sedot. Mbok kira apa? Nggih. Nggih menika sedaya seniman saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Matur sembah nuwun sowanipun para warga dan juga yang menyaksikan di YouTube nggih yuk. nggih. Nggih Bapak kula Haji Roni kali Bapak kula Haji Jarwo. Nggih Haji Suud nggih sampun rawuh teng mriki. Matur sembah nuwun. Blender Mengguri. Langsung kemawon Mas Jono. Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Leting idolane arek Jombang sumangga. Mbak Putri. Terima kasih untuk tim Kopiar Sentro Bapak Haji Roni ugi Bapak Haji Jarwo. Disikari di porotan di
Kopior Setro sehat selalu pinaringan berkah. Wong Setro Kopior Alebono sih bersawi sampai kering kulit semisiri kita sopo ojo kuatir si akhirnya kita urut antar belum bisa dapat Kadang sawi enake ora apa-apa, ati iki kaya mengkang gorikan. Kita aja sacara dipareteli, dong sing percaya padaran dodo iki. Dong sing percaya padaran dodo iki. Mas Jono Bang orang angker kolonisan kangge keluarga dalem Kopior Setro ngersakaken gelo Mas nggih sembah nuwun Abah Jarwo Baroni gelo katur njenengan sami alhamdulillah Tereniane sadurungipun Tereniane lagu ini khusus Mas Iwan Setro Kopior Mas Aan iya kata kasihku cintaku hasrat membara Aku bangga kemarin
Terima kasih katur Mbak Nini jerakane warung 3D. Tak pikir sare mas. Yang penting Itu tuh full jarum. Sampun kabarang tembangipun okasiku oh sayangku. Lagi. Apa niki? Dusun Gerabakan Tulangan Kabupaten Sidoarjo istimewa. Cemplung melongos. Apa ya iki? Iya lah cemplungnya. Mentok kula Ngidam ceblok. Sing duwe bayang koprak ada dikit kemae. Ada masuk jalan pamukas. Ada yang mentok kula Ayo. Sumba nuwun Abang. Apa ya tenan kowe dodolan jajan. Jawab kowe sing ngedol jajan. Mesti wae jajan yo enak. Tapi mau dari sisi jenenge Sumba nuwun. cemplung sumpah. Sebelumnya kok ganteng. Masalah pandang hilang. Cemplung
aku kepikiran kapan ison iki jenengmu awet leher tekan bumbunan sotak badan satu rupimu koyo wengsen aku iki seikan jenengmu saku komo kudu larang ratu duet wanita telungmu aku ngecam jenengmu jeneng sekuino bodoh orang ngertino sebelum sekebok kebolku Ivan belum ada gile-gile lagi aku penasaran apa ya bener kowe dodolan jajan nyawaku kowe sekebakal jajan mesti wae jajanmu yo enak tenan Belum Jemblem sing kuwi no sing kuwi endi mas masa ora ngerti no pancen ra ngerti mas yo aja bingungi yo jemblem sing kok cendol kuwi aku ngecam jemblem kuwi jemblem sing endi mas masa ora ngerti sing kuwi endi mas jemblem sing kuwi pancen ra ngerti
ati mbok yo aja Cemblo masih ngambok cembelku Joget mawon Bapak. Ya. berjuang ningkatno pembangunan Banten aku Gimana kalau bau patatan saban pedayan sekar sari kang dipun lajakan keluarga dalam seni mati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Wara-wara informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Ros. Yuk yuk. Nggih, Mami. Ana wong Jawa uner nang jroning Sukakudu ring lan Mas Podho. Bejo-bejane wong lali cik bejo sing eling. Among rasa ki among wektu jumbo kali kahanan sambut dalu. Kula Mami Oktaser mriki di malam hari. Lan kula ning Inyo Wijaya. Ngaturaken sugih dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.